para pemirsa, sareng kula Atian Wujud lan rekan kula Ardian Hasan badhe ngancani panjenengan kalian wartos paling enggal lebet pinten-pinten menit dhateng ajeng. Wartos caket-caket puniki sesambetan kalih warsa enggal Imlek. Warsa puniki dipun sebat warsa Kelinci Toya yang tembungipun nglambangake taun puniki badhe umur panjang lan kedamaian saha kemakmuran. Ing Jogja, perayaan iki cekap rame dan pinten mall nganakake acara tetinggalan ingkang sesambetan kalian Imlek. Salah satunggalipun ing Jogja City Mall ingkang ajeng wiwit mangke jam kali siang. Monggo kita gabung kalian Adinda Raisa ingkang sampun wonten ing papan. Sugeng siang Adinda, kados pundi kawontenan ing mrika? Punapa pengunjung cakep antusias? Matur nuwun, Saudara Hasan lan Atia. Samenika kula sampun dumugi ing Jogja City Mall. Kahanan wonten puniki menika katon rame sanget. Para pengunjung sampun kempal ing papan ketinggalan. Ketinggalan barongsai sampun dipunwiwiti pukul kalih siang. Ing kula inggih punika foto bebarengan kalian barongsai. Tangsal dipuntinggal para pengunjung foto bebarengan kalian barongsai. Matur nuwun, kula Adinda Raisa melaporkan saking Jogja City Mall. Kula wangsulaken kalian Saudara Hasan lan Atia. Kelarasan kalian warsa enggal Imlek ing tanggal 29 Januari 2023 wonten festival barongsai lan uga ingkang dipungelar ing area Drop Off Jogja City Mall. Para pengunjung pun antusias sumerep atraksi para barongsai kasebat. Wekdal sekawan barongsai kaliyan pinten-pinten warni muncul, pengunjung nggih bersorak lan nglestantunaken momen kangge ponselipun. Sekawan barongsai nedahi atraksinipun mlompat mrika-mriki nang ngarep para pengunjung mall dipuntumuti kaliyan genderang musik pengiring. Malah pinten-pinten pengunjung ugi nyukani angpau rupinipun arta dateng barongsai dados bentuk apresiasi. Kejawi barongsai, festival kasebut ugi nampilaken atraksi naga ingkang boten kawon memukau. Sesampunipun nglampahaken tetinggalan ing area drop off, para barongsai mlampah iring-iringan mubengi saben jogan mall. Nggih, matur nuwun inggih laporanipun Adinda Raisa yang sampun nglaporaken langsung saking Jogja City Mall. Mengaten pemirsa wartos kawan Adinten puniki. Kula Ardian Hasan lan Atian Wujud kalian tim kita sanjangaken wilujeng nglampahaken aktivitas panjenengan sedaya. Sugeng siang lan dumugi panggih.